Nanging saderengipun sinau basa Jawa aksara Jawa nggih ampunipun ibu mbak bapak ibu niki badhe tetangan rutin. Nggih. Para siswa saged nimbali ibu utawi mbak ngaten nggih. Kepangaken nama kula menika Nurdaya Muni. Saged dipun timbali Ibu Daya utawi Mbak Daya. Ngaten nggih. Kula menika saking Universitas Negeri Yogyakarta. Sampun ingkang ngertos Bu Enji. Dereng ngertos. Sampun nika wonten ing tlatah Ngayogyakarta. Ing menawi sawanten Ngayogyakarta saged mampir wonten Universitas Negeri Yogyakarta. Dan menika kok Ibu ngendika ngucap ngagem basa Jawa menika amargi Mbak Daya menika kuliah wonten program studi pendidikan bahasa daerah khususipun bahasa Jawa. Ten nggih. Dados dinten menika kita badhe sinau basa Jawa. Sampun nggih. Saged dipun tingali sinten? Mbak Mawar nggih. Supados boten ketingal sepuh Mbak Daya menika tasih nggih. Nggih. Nggih, kita meniki sinten ingkang boten mlebet? LKS Koco 16. Menika sampun mangertos nggih menawi
hobi supados saged. Ini lek yo wonten kala-kala kalian padha ana artine salah siji mawon. Ingkang SD sinten ingkang badhe manjer? Ini sik bijine apik sinten? SD biji antarajone apik sinten? Aku lah. Mbak saya paling nilai plus
maca.